Niku kan piyambake niku presiden enggal niki badhe patuh kalih Presiden Jokowi. Nggih, Pak Prabowo niku. Nggih, Prabowo niku. Napa jare Jokowi niku dinut, ngoten lho. Dasare sing dados wakile nggih anake Jokowi. Nggih. Niku lho. Mriki sing dadekno Prabowo niku istilahe Jokowi. Ngoten lho. Mulane kula mimpi katut nggone silet kula didemek to niku tatanan tiba nggih. Tiap-tiap gubernur ditoto pun ditoto kali ini Jokowi. Oh, iya. Bagus banget. Gubernur, bupati sampai tamat ditoto dari siji. Ditoto di jandato saken. Oh, iya kan. Di jandato saken Prabowo ini. Iya. Nanti lo. Nah, ini kok jenengan mungkur ini kok gang tak minggu kalau ningali. Ningali nyuwun dawuh. Dispun disinten sing dadol. Lah lare-lare do bingung mergi Anis nyekeli koran duret-toret. Sasmitane iki. Eh duret-toret. Terus Prabowo koran tutulan geni rokok kabeh. Terus Ganjar nyekeli gone Pancasila. Niku do gone piye dene? Apa dadi sing coblosan kuwi apa sing dadi ngene Ganjar. Burung Garuda jenenge. Tibake sing dadi coblosan. Niku lho. Wah, aku lho. Tapi pripun, Mbah, ketinggalane? Kedepane mangke pripun, Mbah, sak mantune Pak Prabowo dilantik dados presiden mangke niku. Ketinggalane pripun nek menurut panjenengan? Sak badanipun Prabowo. Nggih. Maksudnya Pak Prabowo mangke kan dilantik bulan sedoso niku terus. Nggih. Pemerintahane pripun kedepane mangke? Ketinggalane. Lah nggih, ketinggalane kan tasih di anu Jokowi dados nggih, manut peraturane Jokowi. Nggih, nggih. Dados mboten napa-napa. Pokoke sae mangke. Tasih sae nggih. Tetep sae nggih. Nerusaken program-programe. Nggih. Nggih. Tetap saya, buatan kok gue kok buatan dipimpin kali Jokowi ya, duka kan saya naik di gandeng ini kan coroan ini kan dikendali ini kali Jokowi, jadi pun buatan satu berkutik nopo jadinya Jokowi. Kata yang kan ngedikan ngoten Mbah sing yang sesepuh ngoten itu ngeramalakan nih Pak Prabowo manggil niku boten ngantos paripurna terus sih. Jadi putus tengah dalan terus sih. Ini ketinggalan yang ngotong ini beribun Mbah nih miturut paningale panjenengan itu. Marai ini boten nyuwun keterangan kan boten boten saga. Ini niku batang-batang. Ini kadang batang presiden, sadurunge presiden setruk niku kan ini pun ngeriku kan pun nggak ada anu Pak gone milo gone Prabowo sak direngi tak direng dadah presiden gak setruk nggih ketinggal Mbak ngoten niku nggih ngoten niku terus tiyang Jawi dadah sing pun anu sing pun wikan niku kan pun ngertos sak jroning pinara ngoten lho niku. Nah Sato Dharma niku kan mboten purun soale kan anu niku kan mung ngeji kali ning kamu kok semono wis ngaten mergi soale mengko ngangge akibat nggih okay. Dikiki kersane ngalah nggih ngoten lho nggih intine sae mangke Mbak nggih pemerintahane Pak Prabowo mangke niku soale tasih dikendalikan kalih Pak Jokowi. Jokowi tasih nggih cara mono tasih diopeni Mbak nggih mangke upami kok ceblok-ceblokan itu sing dadi presiden tetep gini wakile wakile munggah ngoten wakile munggah umpami putus ten tengah dalan ngoten kan tetep wakile sing munggah menjadi presiden nggih niku
niku napa Mbah? Napa leres Mbah? Tiap presiden niku tase di napa niku? Mbah. Kali berkaitan kali Ibu Ratu Pantai Selatan. Sing dijangkung ngoten niku lho. Sing dijangkung niku namung kali sinten? Namung Soekarno kali Jokowi. Pak Karno kali Pak Jokowi. Sedaya mboten dijangkung. Kenging napa Mbah kok mboten sedaya? Aduka kantun anu kantun mriku kantun anu ne. Soal Jokowi niku tiang nggih tiang kraton. Tase kraton nggih. Tapi nek niku Mbah, nek para Pak Prabowo niki mboten dijangkung nggih ketinggalane. Mboten jangkung kan ngene mboten urusan kali teranggarah nggih. Pamane dijangkung nggih anake ngene Jokowi niku. Mas Gibran niku nggih. Nggih. Gibran niku lamun di anu. Nggih pengaruh gedhe Mbah nggih. Nggih. Nah terus kepala negara niki Indonesia niki nek mboten dijangkung kali Ibu Ratu Kidul niku terus kok murah marit Mbah. Nggih, tapi sing dijangkung pun wakile sami mawon kali. Nggih. Kali presiden niki. Otomatis nggih. Kasih nganten kendali. Senajan presidennya mesti dijangkung wong wakile dijangkung kan. Nggih, wakile. Sami mawon. Kasih. Nggih. Ya kan Pak Jokowi. Sasmitone jenengan rumiyin itu tembus Mbah. Nggih. Jebule tatanan sing niku Mbah. Sing Pak Jokowi niku. Nggih. Sing jenengan di tata aksaroto niku nggih. Nggih. Aksaroto niku tatanan opo tataran piye? Tibae tataran babakan pemilihan umum. Wah, iki aku iki dipendu kae. Karek nggone gone tahun 2000 Selawi iki ono apa aku kulo ngoten iki. Kinten-kinten ngono apa. Ayo lanjut. Kathah Mbah tiyang ngramalaken Pak Prabowo, Pak Prabowo. Prabowo. Nggih. Tapi cuma kan Pak Prabowo itu kan dikendalini kali Jokowi. Mungkin nopo-nopo saya. Iya, saya tetap saya. Nggih, sampean titeni mawon kan saya. Soal kan sing di pun dikendalini ngene anu. Mila niku Pak Jokowi sampai gone dinesoni Ibu Mega iki nggih. Perkara Prabowo gandengan Gibran itu ngoten lho. Sampai ngene Pak Jokowi kan diding-diding meripati kan. Oh. Ini temen kelas nggih. Karepe Bu Mega niku angkatan Gibran dipenging ngene ndadekno wakile ngene Prabowo. Tetes wakile Pak Prabowo. Tapi wong sampun kodrat ingkang mau kuwao sih ngaten nggih. Ngaten niku nggih. Tetep ngene anu kados sih sampai dia mbek dipun dukani kali Megawati. Sampai dia mbek melayu ten ngene partai ngene PSI. Ngaten niku. Mbah berarti sing dijangkung niku Bung Karno kali Pak Jokowi mbah niku sing dijangkung Ibu Ratu Mas niku. Nggih, mlane Jokowi ten budi-budi bener karepe ora usah dikawal, wong mati wis takdir. Nggih. Mun rumong saman nggih. Nggih. Tapi wong presiden ya tetep dikawal wae. Mriki jogo-jogo. Nggih. Ngoten. Presiden, nanti tetep dikawal. Jokowi mati pemau ditembak wong di anioyo wong ya wis terserah wis nggone takdir ngono kan bebas bebas. Tapi wong ora sing jangkung ya wonten pasukane